Lho pengenan tersinggung toh. Misalnya kita takoki, ya abdi, hal ta'lamu anna Muhammadan habibi. Lah Gusti kula tiyang bodho. Oh neraka. Kowe ngerti nek Quran kalami, Gusti kula tiyang bodho, mboten ngertos. Janam ya. Jadi ngaku ngerti ku ya wajib untuk hal-hal sing wajib di ngerteni. Wis ora usah sensitif to, urip kok sensitif. Wong alim jari sombong, aku bodoh jari tawadhu piye. Wong ra roh nek Allah iku tawadhu atau mbahmu. Apa perlu dipikir to, janut hukum ada. Wilayah sing wajib ilmu ya kowe kudu meni aklamu. Piye hukume numpang mertua haram? Piye hukume nek darurat wajib? Kumpul mertua tetep cara Islam haram. Wong lanang kok numpang. Wong lanang ya arijalu haram. Qawamuna 'alan nisa. Lah nek ra qawamuna ya kucing mau, kucing. Cara Islam wa bima anfaqu min amwalihim him dhamir mudzakkar. Ha iki donyane wong wedok kok mbok pangan iku berarti Qur'ane wa bima anfaqu min amwalihinna. Jadi kowe nafakoi bojomu nganggo donyane hinna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ceramah beliau yang berjudul Hidup jangan terlalu sensitif dan segala sesuatu dipikir, jangan anut hukum adat. Tonton videonya hingga selesai, biar kita mendapatkan barokah ilmu dari guru kita tercinta, Kiai Haji Bahauddin Nur Salim. Mari kita simak bersama kita Ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dados ijma'e ittifaqe ulama-ulama niku kalau maknani Quran tuh pakai akidah ahli sunnah wal jamaah, pakai akidah napa? Sehingga lafadz itu menjadi ikut makna yang kita peroleh dari akidah ahli sunnah napa? Nah gini, Nabi itu maksum terjaga dari dosa besar maupun kecil. Meskipun kita kesulitannya berhadapan sama lafadz dambun yang artinya itu dosa. Misalnya yaghfirullah mata qaddama min dzambi, juga tadi wawadona angka wisra. Itu lafadz yang secara lahir maknanya dosa atau salah. Tapi tetap kita maknani sebagai mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Jadi kalau satu hal itu dianggap baik cara orang tertentu, mungkin di orang tertentu dianggap jelek. Kulo nu nate mikir panjang ya tentang ayat-ayat seperti itu. Memang kalau kita pakai ilmu hakikat, ya terus juga bingung kabeh kersane Allah. Kayak gue kan bingung kabeh kersane Allah kan malah penak. Itu hakikat campur goblok, tapi itu bagus itu. Sale kowe putek urip wis kabeh kersane Allah. Entok. Kena mangan donyane mertua sungkan kabeh donyane Allah. Mangan dhuwit kotak masjid sungkan wis kabeh kersane Allah. Itu bagus. Frustasi campur hakikat atau frustasi campur. Tapi memang ada wizron yang memang harus terjadi karena bawaan zaman. Misalnya Nabi itu kan hidup zaman jahiliyah. Mbah Nabi ngakui apa ndak, apa kita ngakui apa ndak, apa desainnya Allah kayak apa, itu memang harus ya dianggap salah. Tapi salah yang tidak dosa. Pasti ini cara wong Jawa lah, ini cara perasaannya wong Jawa. Ya, seorang lagi ini perasaannya orang Jawa. Ini misalnya contoh yang gampang. Nabi Adam itu kan sudah didesain untuk keluar dari surga. Dan pangeran itu nyon sewu ini kayak orang politik di bab ini. Mosok ngetokno kok ora ono alasan. Akhirnya didesain makan sajaratil khuldi. Sok Nabi kok selonang-selonang. Didesain dirayu bojo. Rupane Hawa. Hawa itu bojone Nabi kok selonang-selong didesain digodho
Setan. Nah setan ini didesain asli, asli salah. Nah mulane jare sing aran kitab hikam, kowe sing syukur ana setan. Setan niku digawe pangeran saking sayange Allah ning manusa. Supaya nak salah diunsur nomor go setan. Jadi setan sing kawan dekat Anda itu adalah jadi cara ana ndarani setan mindi lu hadidan. Mindi lu kacu atau tisu didesain enak. Mangan nyempres kabeh ku ana tisu, ana setan. Hingga kita dengan setan itu ya sebenarnya hubungan. Nah, karena apa wis kiai, wis hafid, wis apa kok salah setan. Jare setan. Aku ora melok pacaran, ya ora melok korupsi, ya ora melok khataman, ora melok adol agama kok di lane sing syukur nggih, sampean wis pangeran nggih ini. Mulane setan batare korin ya kancamu akrab gimana niku. Nah, sehingga penjelasannya itu susah. Lah Nabi Musa iku wong sing pengagum fikih, pengagum syariat. Akhirnya ngomel lah bener. Nabi Adam udah sing lakoni wis kadung ya, kudu percaya takdir. Nah, kita adalah cucu Nabi Adam, mulane terus akhirnya diutang akeh ya takdir. Urip numpang yo. Adal agama yo takdir, adal Ka'bah yo takdir. Wah, nah, Nabi Muhammad dalam banyak hal ya bener Nabi Musa, kadang ya bener Nabi Adam. Ya karena sama-sama itu ilmu, ya sama-sama itu ilmu. Misalnya contoh yang nyata ini hadis sahih. Pertama Nabi Musa itu kasyaf di alam roh. Pertama ngompre-ngompre Nabi Adam, puarani. Ndekne kan ya muang kalau urip ruwet. Nabi Musa kan yang melarat urip, melok Firaun. Jadi Nabi paling gaya, paling kewajo, paling Nabi Musa. Ruwet uripe ruwet nih. Umatnya gini kucing. Umatnya kan saiki ruwet sing pengagum Nabi Musa itu ya ruwet jeneng. Kira to umat yang pengagum Nabi Musa. Iya. Ruwet. Lah ora ruwet cilike iku melok Firaun. Gak tanggung-tanggung. Sing ruwet dekne Firaun sing kodak. Nak tukaran jotos itu jotos mati. Lucu. Pertama BG itu ya roh betise cah itu. Ruwet dadi ruwet. Apa ya tau ruwet? Ngora. Itu ribe seruet. Tapi ruwet itu sing barokah kan. Mulane kadang politik ya penting ruwet-ruwet sithik tapi barokah. Barokah itu mergo cara fikih urtuki ba khafut dororan. Nah, misalnya pilpres atau pilkada nganggo model dhisik sing menang sing tarung. Akhirnya sekala kudu mati. Sing untuk bojo ngono misalnya rebutan wong ayu, tarung sik sing menang untuk sak matine. Saiki ora, yes, pilihan wis rada bulet-bulet sithik pokoke fair. Utawa ora pati fair penting ora berdarah. Ruwet tapi tetep akhafut. Oke kudu syukur. Ana politik ini syukur. Bisa ora warung. Nah. Saya tak dudono sisi ruwet. Nabi Muhammad pewarani. Gara-gara jenengan kita harus ditang BPKB ruwet. Mergawe urip. Lah misalnya jenengan ra salah terus anak putune swarga kan kepenak. Gak ono ruwet kabeh. Kabeh kan gak ono ngaji jalan, gak ono cakire. Gak ono cah elek-elek ngene iki, ora ono wong numpang, ora ono macam-macam, ora ono pilkada, ora ono pilpres, sugih kabeh. Ganteng kabeh di swarga kan. Ora ono, tapi ora ono adol kabeh, ora ono dakwah, ora ono swarga. Lah kan Nabi Adam gak salah. Ya wis kan berarti Qabil Habil Iklimah Buddha kabeh ning swarga kabeh harus ono. Terus Nabi Adam. Lah gara-gara jenengan akhirnya kita harus keluar dari surga. Dan anak putu ini bulet-bulet ini terus. Kotak masjid gelem, apa ya gelem. Sare Nabi Adam santai. Kue Musa, anta Musa kalimu waladhi kalam dipuji-puji. Kue Musa putuku paling pinter. Kalam akawa orang geruang diomongi pangeran langsung kitabmu Taurat ngene-ngene. Kowe ngaji ning Taurat. Ning kono iku salahku ambek kodok kodarku dhisik iki. Dhisik kodok kodare jenengan. Salah.
Bukankah ning Taurat ditulis nak aku bakal salah. Iku ditulis sik apa aku salah sik? Ditulis sik. Ana sing iso nentang tulisane Allah. Nggih mboten enten. Lah ya kabeh iku takdir, kabeh iku Allah. Iku Nabi Muhammad oleh muji Nabi Adam, oleh muji mbake pancen kabeh kan putrane Nabi Adam. Fahajja Adam Musa, fahajja Adam sampai salah samar. Akhirnya yang menang Nabi Adam dalam 3 kali debat. Karena ya terus akhirnya ada pengagum-pengagum Rasulullah Muhammad SAW. Umpama udah di Nabi Adam, wit swarga tak entek. Mergo dilarang sitok dilanggar dadi Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Lah nek bolak-balik malah wakai nabi. Ya piye kok ana Nabi Muhammad iku ya barokah Nabi Adam metu kok swarga. Kira ana nikah ana macam-macam. Nak sing didelok Nabi Muhammad. Delok kowe waduh. Ya sama, akhirnya juga ada masalah Nabi Musa. Yang dinggon jenenge tukaran itu ya tukaran. Ora pantes Nabi kok kalah tapi ya ora pantes. Pengiran yo unik. Akhirnya Nabi Musa faqadu ale. Nabi Musa jotos wong plek mati. Gua untuk hisib konti ora roh kowe. Jadi ruwet gitu. Diarani salah. Wong nyatane sing dijotos yo musuh besar. Yo pas iku yo bangsane Fir'aun yo tukang menghabisi bangsa Israel. Pokoknya ruwet hubungan Nabi, hubungan saiki Nabi Daud. Bojo iku wis pira? Sama-sama. Ayo ana wong duwe sitok dijar. Lah wong lanang yo nganggep niku ora salah. Mergo ditakoki, "Kena apa?" Yang 99 Gusti. Ndak ada yang seperti itu. Yang niku para lelaki masuk cara tapi cara ilmu keragusan ngono tetep jenenge. Tapi ilmu perlelakian ngono iku seneng deh. Cara ilmu kerakusan jenenge apa? Tapi nek ilmu perlakian. Anda nih, Anda. Tapi cowok tak ada. Tapi gak kasih selera nih. Jadi hubungannya Nabi mbek pangeran itu pancen unik, dari awal unik. Nabi kok traweh terus, itu disalahno mbek pangeran. Piye lah mat sunat kok koyo ono wajib. Nek umatem berat tuh piye? Tapi misalnya kok ora pati nglakoni sunat, kok Nabi kok padha mbek wong awam. Unik. Sampai Abu Bakar tuh kalau ngomentari Nabi itu unik. Mar. Nabi ku barok wis anggere mbek pangeran. Wis ora masuk akal-akalah barno. La tadkhul bainahu wa baina habibi masyhur. La tadkhul bainahu wa baina habibi. Itu wilayah yang tidak kita. Jadi menghapus tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kudune haram. Bila perlu hukum murtad atau ekstremis. Perjanjian ini contoh sisi-sisi wizrok atau zambak. Ketika perjanjian Hudaybiyah itu semua perjanjian itu menguntungkan orang kafir. Jajal misalnya secara fikih semua perjanjian menguntungkan orang kafir. Normalnya kan dihukumi haram. Nah wong Islam masuk kafir, biarkan mati itu berarti asli wancana asal usulnya kafir. Tapi nak wong kafir masuk Islam itu balik biar kembali ke habitatnya. Nabi Muhammad ini yo. Misalnya ini perjanjian antara Suhail bin Amr dan Muhammad Rasulullah. Tulis Muhammad Rasulullah. Anak aku darah ini ke Rasulullah apa tak musuhi? Ya tak ambung tangan. Gak Muhammad bin Abdullah. No Rasulullah barang ora penting. Coba ajar saya Nabi ya. Wah Umar teko. Jenengan tesih Nabi. Parah Umar. Jenengan tesih Nabi. Ijek lek Umar jeneng Nabi ora Nabi. Kok ngoten. Semua perjanjian sing untungno kafir kok jenengan yani, sing ngrugekno Islam ya jenengan yani. Falimatu tidaniyah. Kenapa engkau hinakan kita? Ya tapi aku tetap Nabi, Mar. Masih aku ngono tetap Nabi. Terus Nabi sempat ngendikan wala yudayi anillah abadan. Tapi aku ora bakal sia-sia pangeran. Ali protes pisan. Gak, aku mau menghapus tulisan Muhammad Rasulullah. Rak murtad Muhammad Rasulullah tak hapus.
Wong jenengan Muhammad. Jawa kan nyami lucu nah. Liya tetap Rasulullah senajan ora ditulis. Ada lucu. Nabi ku ada yang metu lucu nih. Kayak aku dengan tetap ngalim, kira ngaji aku tetap ngalim. Podo baik kayak ngaji lah, mesti alim. Jadi Nabi ku penak wae. Ya wa ana Rasulullah wa ing kadzabuni aku iku tetep Rasulullah senajan to iku ora ditulis. Nabi ya enteng itu kayaknya. Gue kira sahabat kabeh setuju pendapati Umar. Mau Abu Bakar tok asline meno ya rada mikir cuma. Kok gayane apik. Ayo wes. Bareng tengah-tengah perjanjian lagi bar. Sak cara wong Arab darani lagi bar iku pena urung apa garing. Kan tulisan dhisik kan nganggo bak kanggo mengsi. Jadi ukurane telas sampai garing. Misalnya istilah dhisik rufiatil aqlam wa jaffati suhuf. Mulane dia istilah nganggo istilah. Nah saya kan langsung garing pulpen saya kan. Nah saya iku rufiatil aqlam wa jaffati. Suhel iku duwe anak jenenge Abu Jandal. Iku masuk Islam. Matur ya Rasulullah saya ini disiksa orang kafir. Saiki wayahe jenengan nyelametno kula. Suhel langsung. Iki mat pertama ono kejadian. Balekno. Mergo iki wong kafir masuk Islam. Ya Abu Jandal ke balik ning wong kafir. Wah ini gimana Bapak? Wes perjanjian ora hal nyata. Umar kenangane Umar wis wah parah tenan jenenge Wak Umar wis. Aku mareki Abu Jandal kenangane Umar sause Islam Joyo. Aku mareki Abu Jandal. Terus pegangan pedangku tak pareng nang tangan kanan Abu Jandal. Enak menawa mateni bapake ngono. Mesti suhel. Terus jadi barang pada Islam itu diguyoni jenenge Abu Jandal. Keling lah aku terus ning pinggirmu. Kowe maksudku ben aku juga. Parah. Wes, wala seruwet kabeh. Tapi Nabi selalu metu mau nganggo ilmu hakikat. Wa ana Rasulullah wala yudayya aku iku Rasulullah bakal disisa pangeran. Mane sakjane tapi ora wajib anut. Hafid itu ya sak wajib. Sakjane wong sing wis yakin misale ana hamilul Quran, ana hamilul ilmi, mestine kudu muni wala yudayya anillah abadan. Mosok sing ngurusi Quran terus keleleran. Wong PNS ora keleleran kok pegawene pangeran. Tapi ojo jajal. Jajal gak golek-golek ya. Lha tapi nek aku wani, Mas. Aku ora tahu bayangno urip di sosio pangeran. Aku zaman ning Jogja ya baik-baik saja. Aku tau ning Bandung ning saiki ya apa? Lah ya malah. Mereka iki cerita sakjane. Bang. Lah opo rezeki kok gue kan wis yakin rezeki wis ditulis. Ya jatayon. Lah opo digoleki tok ndi-ndi? Sakjane gak cerita sakjane. Oh iya suwul kok ndi Mas? Ya Allah. Wes. Walhasil terus iki cerita preman. Mulane kaya gedeng preman temen muga-muga tobat, muga-muga tobat. Akhirnya ana perjanjian sing unik. Orang-orang Islam yang preman, yang mantan preman dan masih preman. Ya mantan preman dan masih war petarung. Hijrah mek Nabi ra oleh. Perkarane perjanjian. Nangis mumpure cara saiki preman yo liya, sowan Nabi badhe Islam ra oleh. Wareng ra oleh muangkel mbek wong kafir mau balik ning Mekah, ning Madinah ra oleh Nabi sesuai perjanjian. Ngegeng akhir. Wah, wilayah sing dadi jalur wong kafir ku bek preman bulan sing ngegeng mergo ning Mekah ra oleh, ning Madinah ra oleh. Wah iku. Tapi kira rasa dadi preman mau cerita. Oh, semua jalur perdagangan ku diliwati kok ngadepi preman. Alamat kok ngene mat dadine. Wong kafir sing bingung apa rono-rono ketemu preman muslim. Jadi tareh ya kadang lucu, lane donya iki wis ngene iki, ngene. Ya wis sampe nguwagan ngene iki. Wong kula tahu banyak tentang sejarah itu. Lah wong kafir penyalahno nabi preman-preman iki ya ora iso.
Lah apa ning nggonku yo ora oleh kuwe, mulane tak lepas. Ape mulai sedora gelem mergo wis Islam. Ada udik. Nah, tapi ini yang jadi madzhab saya sampai ketemu Allah Ta'ala. Hatta al-qawah ta'ala. Nabi mau pesan kita. Semua perjanjian yang untung wong kafir, merugikan wong dia nih kafir. Nabi mau pesan kita. Tapi aku usul kita. Nabi mau usul poin kita. Orang boleh berdiskusi terbuka tentang Islam. Orang boleh berdiskusi Islam secara terbuka. Mau oleh takallamu fil Islam walam yakhafu. Mereka boleh membicarakan Islam dan tidak takut. Mulane wong cocok ra cocok nek ana diskusi masuk ngritik paslonmu. Piye-piye iku wong padha-padha wong Indonesia. Ngritik yo barno anggere ora menghujat, ngritik dengan hujat kan beda. Kayak aku ngritik kowe go jalalan ra paham itu kan gak menghujat, gak ngritik. Kan mau cerita. Lah nek kowe ra ngandel ya waca. Waca secara baik dan benar. Oh ternyata Gus Baik itu salah. Aku maca bener ngene kok. Orang ngritik. Nah, gampang kan? Nak ke tawakal yo aja golek-golek koyo ngono. Gampang kan? Tapi aja terus melarat. Tawakal kok dadi melarat itu. Walhasil terus bingung kabeh. Artinya apa? Mau jalan-jalan keluar ngadepi preman-preman muslim yang tidak ditampung di Medina juga tidak ditampung di Mekah. Di Mekah boleh diskusi Islam. Osman Dindi misalnya cara saiki seminar ning Dindi, sakjane bener ndi to? Muhammad ambek Bujak, nek sakjane bener Muhammad. Jalur ora apa-apa, pegawene bodoni. Sakjane pangeran ambek pangeran Muhammad keren. Yo keren pangeran Muhammad. Wong kabare pangeran Muhammad ora mati kok. Ora mati terus sing gawe langit bumi nang pangeran watu, sing matu gak kowe lho dul-dul. Pokoke jogongan ning Dindi. Iya, aku sing tuku watune ngono wae jagone. Ya wes akhirnya berarti ya benar Muhammad. Jadi Nabi itu hanya minta satu hal, orang boleh mendiskusi. Lu kan takut hanya satu paham diintervensi di sesuai separuh penduduk Mekah itu Islam. Hasil seminar mau, hasil diskusi. Akhirnya di Mekah internal ada teror. Oh kita Islam, tapi kita kan nggak boleh ke Mekah. Ke Medina mau melaku-melaku no preman. Ya akhirnya satunya cara tokoh itu didesak untuk merubah perjanjian. Jadi Nabi orang sing merubah, mereka yang merubah. Akhirnya sebarang walhasil mereka yang merubah terus yang ngomong Islam tuh defend jari sinten Imam Sudarkan guru Imam Ali Imam Zuhri. Fama futiha fil Islam fathun a'dhama minal Hudaybiyah. Tidak ada fatwa Islam sebaik perjanjian Hudaybiyah meskipun dohirnya tuh kacau semua. Terus bareng itu terus Abu Bakar mas lagi menang kan marah nih Umar. Wis tak kandhani. Urusan privasi aja melok. Nah, akhirnya fikih tetap anut Umar, nggih fikih tetap anut Umar ila yaumil kiamah. Fikih tetap anut Umar kang ora oleh satu hal kok menghinakan Islam, tapi ilmu hakikat tetap anut Abu Bakar. Wes tak kandhani la tadkhul bainahu wa baina habibi. Terus Nabi ya tenang ya ketemu Umar. Iya Umar. Ya terus kayak asyhadu annaka rasulullah haqqan. Jenengan Rasulullah tenan. Ya, terus ya santai umat, tapi kan fikih tetap ikut umat. Iku hebatnya Islam. Selalu fikih menang ning tatanan. Ya, misalnya kowe kumpul mertua, tapi orang Islam haram. Wong lanang kok numpang. Wong lanang ya arijalu haram. Qawamuna 'alan nisa. Lah nek ra qawamuna ya kucing mau, kucing. Cara Islam wa bima anfaqu min amwalihim him dhamir mudzakkar. Ha iki donya wong wedok kok mbok pangan iku berarti Qur'ane wa bima anfaqu min amwalihinna. Jadi kowe nafakoi bojomu nganggo donyane hinna. Ya akhirnya kucing mau ya kucing. Nah, jadi Nabi itu harus ngalami hal-hal unik supaya nyetok varian kudrohe Allah. Iku pengen. Nah, itu ya iso disebut wizrob dalam konteks seperti itu. Dalam konteks seperti itu. Dan memang unik sebenarnya Abu Bakar. Wong hubungannya wali mbek pangeran wae unik apa meneh.
Misalnya cara syariat kan fantasiru fil ardi rezeki yo golek-golek. Tapi yo tuh hawe aku yo ojo lho maksudku. Maksudnya misalnya ya cara syariat yo bener sing fantasi sing golek-golek ya cara syariat. Tapi entuke akeh sing hakikat wong luwe iman. Ngene iki imane pas-pasan sing golek-golek iku ora apa-apa. Golek muatan barang cara. Kene cara pabrik transportasi Mas. Dia pabrik terus ditransportasi dhewe dimot-mot dhewe dekne ora pancen golek muatan. Pangeran niku nek hubungane ambek. Nah. Balik nang Nabi Adam. Nah, pangeran unik ngene iki Mas. Pangeran ku unik ambek nabine lho, ambek kowe, ambek nabine. Setan niku badallahuma bihurur apa badallahuma. Ini Nabi Adam nyekseni, pokoknya putus di sini sing nerangno koyo kula. Kowe apa mencerita dosane Nabi Adam? Badallahuma hurur iku tipuan. Dalahu faile setan korenmu lho, koren. Koren teman dekat apa? Besti. Jadi dakwah nak ikhlas, iku jenenge Islam ha. Bangsa bisikan golek dhuwit korin. Bestine iku korin. Setan saking kurang ajar iku mara swarga nangis. Dekne cek oleh ning swarga, Mas. Kene apa tan kok nangis pas iku dekne cek saleh, Mas. Cara zahir cek. Kene apa nangis? Dari pancen politikus tenan. Politikus semua macam-macam. Tapi pangeran dalam banyak hal juga politik karena ngadepi politik mah Mas. Politik ngadepi dalam banyak khilah bahasa agama itu. Nabi Adam tan kok nangis ana apa? Aku sowan nang roh kowe. Nang swarga apa-apa dicukupi. Bojomu ya mesra wis cek rukun mbek. Awak ya rukun mesra. Pokoke ngidap-ngidapi lah. Wayu ha bojone Nabi Adam ayu. Bojone Nabi Adam ayu. Ayu banget ha. Ya ora mantan MC gak mantan popo ayu. Wayu ha, ayu banget. Ayu tenan. Terus kena apa kok saiki nangis? Aku nangisi kowe. Wong uripmu bahagia ngene kok kowe ra roh resep ki supaya abadi. Dan yo nek suatu saat kowe mati terus bojomu kudisen ta apa terus pokoke. Iya terus piye resep piye supaya abadi wis enake ngene kok ora. Lah terus diwari hal adulluka ala syajatil khuldi wa mulkil la yabla. Ya kabeh ono resepe, nek kowe kepengin bahagia ngene abadi, ono resepe. Nah, kowe kudu mangan wit iku, buah iki. Dadi sakjane setan nangis susah diworo ben ono melahirkan pertanyaan kena apa? Ternyata nangis iku demi Nabi Adam. Nabi Adam kan simpatik. Weh, peduli kok iki. Kayak nangis demi rakyat jebule rezekine kok adol rakyat ngene lho. Ini kan repot. Kayak nangisi agama zaman akhir piye nangis. Jebule rezekine ya kok. Angel kan iki kan angel. Kayak iku lho Mi, ana mertua pe mati ditangisi. Maksudnya gara-gara simpatik terus untuk warisan itu lho Mas. Jadi kelakuan ngono iku musalsal apa? Mertua sugih pe mati. Kan ibu-ibu nangis kan? Tujuannya simpati. Nah simpati terus untuk wasiat Mas. Ya wis Mas yo iki trimo mantu tapi ape. Iku setan. Pasti sanate kok. Korin. Nah setan kasaran korin. Besti. Iku pengira. Waduh, wis didesain. Lah Nabi Adam kan tapi iku jare pengiran ora oleh mangan buah iku. Gak iki perkembangan terbaru. Iku oleh. Iki jenenge waqo sama huma inni lakuma lam nasis. Sumpah. Wes Nabi Adam akhirnya mangan untuk mempertahankan keabadian. Wa mulkil layak. Wes bareng mangan nyun sewu terus pakaian dipakai iku melorot akhirnya jadi udo karena memang aturannya ngono. Pokoknya nak melanggar aturan, ukuran paling gampang itu pakaiannya terbuka. Pakaiannya. Alhasil terus, Nabi Adam karena pakaiannya terbuka untuk santuke Mas, jupuk warokil, jenazah kecekelnya dipakai nutupi apa? Aurah dan itu jadi fikih kalau pakaian terbuka ya sak kecekelnya sementing ono maes turun, aurah itu jadi fikih. Jadi fikih itu ono zaman Nabi Adam, orang zaman takrib, orang zaman Nabi Adam ngaji fikih, ngaji. Tapi ora tau pasanan. Tapi kan ya ngaji fikih. Nah, diundang pangeran tambah Melayu, tambah diundang to. Pangeran tak kalau kowe tak undang kok tambah Melayu aku pangeran. Kula niku izin Gusti mergo bar salah.
Guys, bersalalah rene-rene. Pengiran ya oleh gajlek lucu. Wis tak kandhani. Alam ada aku wis tak setan iku masih yo sumpah-sumpah tetep bodoh. Wong dekne profesine pancen bodoh iki. Terus. Soal hasil terus. Akhirnya pangeran itu duka. Dukane pangeran yo unik. Padha diusire. Setan diusir mergo bodoni Nabi Adam. Karena Nabi Adam diusir, tapi kan korban. Korban setan. Nah, akhirnya tak usir ya resmi karena melanggar peraturan, kayak tak usir. Ini tak sangoni. Dijazahi. Mulanya disebut fatalah ko Adam mirrobi. Katanya mirrob dari. Adam menerima ijazah kau pangeran. Ini contoh tak usir, tak sangoni. Ya waca ya. Ini jenis fatalah ko Adam mirrobi kalimatin. Yang podo-podo sih usir sih tak disangoni. Nah, misalnya anak melanggar utawa wong sing mbok senengi melanggar, mbok usir secara pelaturan, tapi cek ya kayak misalnya gue ya mantu tukaran BIP sing anak asing diusir kan mantu, tapi nak disayang kan disangon. Penting ra kumpul sak omah cung marahi geger, tapi tak sangoni sing cukup gue gawe omah kan cocok kan. Iku Nabi ada, mangke ngono iku Nabi ada. Ya kayak aku loh Mas ngomong beto apa sah wilayah wis PPN kono cek Batam cek endi kono. Aku tak neng hakikat neng kene ae. Nah, wes walhasil terus Nabi, itu unik. Jadi hubungannya Nabi ambek apa iku? Adam tetep salahno pangeran, kok kebodohan setan. Tapi tulisannya ya tetep ngono, skenario nih ngono, wayangnya panjang ngono. Akhirnya Nabi Adam lucu, nak ngarepe pangeran apik mesti religius. Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna. Nak ngarepe pangeran. Tapi ada salahno Nabi Musa, bakas tetir. Lucu Nabi Adam yo. Dongane muni dolam, nek salahno padha makhluke. Rumangsamu ngene iki gak kersane pangeran. Lha iku terus dadi ilmu hakikat. Ngarepe pangeran tawa, padha menusane wah niku. Unik dadi ning ngarepe pangeran nangis den Rabbana dolamna anfusan. Bareng salahno Nabi Musa, ngomel ngamuk. Aku nek mbok salahno, kabeh ku yo lah misalnya kita santri goblok ngamuk kowe ngono, rumangsane gobloke kula ora kersane Allah ngono. Mulange wa khairihi wa syarrihi minallah jebule ra siap. Apa jantungan kiaimu. Lah aku kepengin kowe kabeh kok Nabi Adam. Nek padha makhluke tetep wani. Tapi aja sing kriminal lho. Kabeh kersane. Tapi nak ngarepe pangeran aja muni ngono. Ngono nangke donga kemarin semua ini sesuai rencanamu. Ubah hubungannya Nabi dengan pangeran unik. Nyerempet masalah terus hubungan, tapi itu sing kersane Allah. Pancen unik, pancen mbek kekasih kan unik. Makanya bener Abu Bakar, kamu jangan ikut iku wilayah sing wis unik. Tapi ora unik piye wong pancen misalnya ngene Mas, Nabi kok njaluk mukjizat. Ambek wae diamuk. Kowe Nabi kok njaluk mukjizat. Kowe ra iman mbek aku. Tapi kok misalnya kok nggih pun mboten usah gak tak kei. Ya misalnya ngene, misalnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan jenenge Nabi kan aslinya ya wis ngerti lah nek Allah ala kulli syai'in. Ngono gawe langit bumi gawe rayu ngene iki wong bingung ya guyon ku nek ora qadir ra iso ta. Gawe ngutange akeh kasuse akeh guyu bantere nek gak iku buta zat sing qadir gawe ngene iki wae. Qadir banget. Lah kan wis ngerti langit bumi bukti dalailu kudrati kan, dalil kuat. Nabi Ibrahim takok. Rabbi arini kaifatul mauta. Gusti, piye le? Wong wis mati kok urip. Nah itu carane piye? Kan gak tok diuteki dekne kan gak tok. Tapi apa wis mater sing qala awalam tu'min. Terus kira percaya nek aku ora kuat. Nggih, percaya Gusti. Bareng-bareng ngamuk, ya tak warai. Tapi aja jajal, wong iku nabi, cara mbahmu kowe ora nabi. Ngamuk. Gak iman ge nganti takok ngono. Nggih iman Gusti, ngapunten nggih iman. Bareng ngamuk ya tak warai. Iya gitu. Iya pokoke diwarai akhire, fakut ngene carane jajal ya. Wis kamane njupuk manuk cincang, tapi akhirnya diwarai bar diamuk tapi nah jajal lagi ngono.
Gusti kula kepengen nunjukno nak kula niku apal Quran urip kula keramat. Nek kira takok jajal. Apal tenan ta ora? Jebule tetesane ra Yasin Mas surat Syu'ara. Kebangsane kan Baqarah, jebule 18 19 surat-surat yang terkenal. Iqra Syu'ara. Waduh Gusti, liyane lho Gusti. Kula nate orang Sulawesi mboten sowan kula, zaman kula cek open house, cek terbuka. Terus kula nang bentuk ijazah jenengan kula mun apal sama. Wes tidak sama usah kok ampun niku. Nyongkone kan tak tes golhu tau. Wes tidak sama ampun niku. Piye? Kula nu menapal surat juz sama. Kepentuk sanad ke jenengan kula tak setor. Tak pilihno tidak sama ampun niku lho Gus. Tak gendene ya wis nek tidak Samsung kan malah niku. Nah, saiki padha misale Mas. Allah itu nanggung wong sing alim, sing ngurusi Quran ditanggung rezekine. Terus kowe muni ya Allah, saya ini alim, mestinya ditanggung jenengan. Mesti pertanyaane kok tenane. Terus dites wae Allah. Misale ana wong tawaf ibadah, sedurunge wukuf ngene-ngene. Tapi ngliwati mudha mulai bar wukuf kok niku lho Gusti mesti kae bareng. Yang kamu kan takok syarat saya wudu, sebelum waktu jelimet. Lah ya kan repot memaklumatkan diri sebagai wong alim to. Tapi misalnya ki ngaku wong bodoh, Allah yo tersinggung. Kurang dohir ya aku nganti kira roh aku. Allah iku adharu min kulli dohir. Kowe ngaku bodoh. Kurang dohirku hak. Lara. Nggih pun nak wonten alim mawon Gus. Iya iku keran. Loh, tenan iku nyata. Wong sing ngaku bodoh hisabe gede. Allah itu mesti gak suka karena ada hal-hal sing zuhuron faqqa samsid dhahir adaru min samsid dhahir. Misale wujud dua dhahir ta ora? Misale kita takoki pangeran, "Cung kowe roh nak Muhammad kasihku Rasulullah." Duka Gusti kula tiyang bodoh mboten ngertos. Oh, neraka. Kudu muni a'lamu apa? Saya tahu. Falam mata bayyana lahu qala a'lamu. Kudu muni a'lamu. Jadi pengiran ngono, kowe ngaku bodoh ya disalahno. Wong hak dhahir kok kowe ngaku. Ngaku pinter dites. Ya wis bukan mek pengiran. Akhirnya terus ana jalan pintas. Wa alam. Kowe pengiran ngene kok soke adupi pengiran ngene. Mulane terus ana wali sekakuati donga ilahi anta ya wa ana. Ilahi anta. Ngeten lho Gusti jenengan ya tetep jenengan, kula nggih tetep kula nggih monggo mawon wis pokoke jaga wilayah masing-masing no. Jaga wilayah. Piye kejelan? Misale aku yakin, kula nu sering diskusi mbek iki sing tawadhu. Kula kan sering ngaku alim. Dekne sering ngaku bodoh, tak takok. Misale kita takoki pangeran wilayah sing Allah mengharuskan tahu. Misale ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Takoki pangeran. Kowe takoki pangeran wilayah sing Allah enggak terima kalau kita tidak tahu. Kowe muni a'lamu tak ajalu. A'lamu. Tapi kowe sing ngarepku iki. Terus ujug-ujug ning ngarepe wong alim atau malaikat. Wah, kula alim. Wong koyo ora ngandel. Lha kan butuh rai, butuh pantes. Iku kan wis rasa diterang, angel kan. Lho pengenan tersinggung to. Misalnya kita takoki, ya abdi, hal ta'lamu anna Muhammadan habibi. Lah Gusti kula tiyang bodho. Oh neraka. Kowe ngerti nek Quran kalami, Gusti kula tiyang bodho, mboten ngertos. Janam ya. Dadi ngaku ngerti ku ya wajib untuk hal-hal sing wajib di ngerteni. Wis ora usah sensitif to, urip kok sensitif. Wong alim jare sombong, aku bodoh jare tawadhu piye? Wong ra roh nek Allah iki tawadhu ta mbahmu. Apa-apa dipikir to, janut hukum ada. Wilayah sing wajib ilmu ya kowe kudu meni aklamu. Piye hukume numpang mertua haram? Piye hukume nek darurat wajib? Ya, timbang ngisor jembatan. Timbang ngisor apa? Wajib loh. Ya kan misalnya hukumnya wajib ya misalnya. Nak khauful anat
Oh, nak kau piring pecah. Lah kan jelas kan? Piring pecah ning rai mek ning tembok parah ndi. Parah ndi wajib ndi? Haram ndi? Jadi kita butuh orang-orang alim sing ngaku alim karena ada hukum sing dohire iku kudur. Misalnya kula kan wong alim peneliti. Ana wong takok, "Gus hikmah iddah opo?" Kula kan kudu tegas. Aku ngerti banget, rati ngerti. Iddah iku hikmah ana baroatur rahmi sehingga Zaud sani roh tenan iku anake. Mergo ketika jima wis ra ono manine Zaud awal. Terus kowe gara-gara tawaduk mboten ngerti. Bukan ngenyek pangeran, hukume pangeran kok ketau teki. Tak lawan nganti mati, yakin. Ngawur. Kudu muni ngerti. Lah dene kowe misale, tapi aku ragus banget. Ya wis sak pikir mau cerita, iku kan cerita. Ana wong-wong sing wajib ngaku alim ning wilayah sing fil haq sing asyad duduran samsul dhahira. Lah padahal wong alim iku luwih akeh ora mung perkara Allah mbek Rasul. Tafariul fiqhi wae ngerti, dhuhurane ngerti tenan. Ya kaya kula ingin nerangno iddah bagi wong alim ngerti tenan hikmah iddah. Misale ra ono iddah, apa meneh wayu amha misale. Kiai terus wayo. Aja ana mani Zaud awale buweli. Wae mau sing lahir wong kruwiting wireng boweling. Lah ya wong udang dekne abah. Jebule bareng gak salat apa ngleti keramik lho. Wong ora ana gen saleh blas. Nah tapi nak wis baru atur rahmi terus dijimak kiai terus saleh. Sejak salat astagfirullah. Krungu adzan alhamdulillah. Wah, aduh nafsi. Lah ya Mas misalnya terus ana wong misale kula ditakoki, "Gus hikmah iddah nopo?" Kan saya harus bilang tahu. Sangat tahu. Dan kita tahu ini enggak karena sombong, memang kagum mbek aturane Allah, betapa baiknya aturan ini. Yaiku baru atur misalnya piye iki gunane hafid ra paham kula kudu muni tahu barokah tadwinul Quran barokah banyak orang hafal layan fal itu harfunal Quran karena banyak yang hafal sehingga kalau ada yang membaca orang tahu semua kudu ngerti barokah ngaji ini kudu ngerti tahu ini dari bojo ngalekno masalah kan mosok meneh mboten ngertos kalau barokah karuane ndoko bojo kok ora sing wis nyata kan iku nyoto kan, paling enggak yamene ora nyapu mbek pintu. Iki wae nyapu ya. Iki jam nyapu ya. Iya nyapu. Engko kan mulai wis bar jam nyapu. Mulane kiai-kiai sing terlalu tawaduk ning bab ngene iku kudu tobat ning bab. Sing sithik-sithik muni ra ngerti ana wilayah sing Allah mengharuskan ngerti. Allah adharu min kulli dhahir. Rasulullah dhuhuriyatu adharu min kulli hikmatu fiqhi adharu min kulli dhahir. Wong kudu ngerti. Wis sakake pangeran sakake Rasul wis terangno tenanan. Jebule takoki mboten ngertos. Jadi tawaduk iku ana wilayah gak kecuali masalah hadun nafsi. Gus jenengan maslahatnya gak ada alpat apa boten. Aduh muni boten ngerti wong masalah dunya muni ra ngerti kan. Maslahatnya jenengan di murid ngatine boten. Aku tak muni ra ngerti kan. Tapi nak takokane ngene. Gus ngrumat umate Nabi piye? Wah ngerti banget apik. Tapi sing niki, wah iku ra roh iku nek karena wis muayyan iku dadi repot, Mas. Takdir. Dong, mulane kula suwun sing tawaduk sing ngaji kula kudu tobat. Ning bab-bab tertentu tawaduk itu salah. Karena jahala fi ma'dharahu wa. Jahala fi ma'ujaba wa ma'rifatan. Ngaku bodoh ning gone hal sing Allah mewajibno kita ngaku ngerti dan memang harus ngerti. Wong jelas Allah ngendikan i'lamu anamal hayatud dunya laibun terus kowe ra ro. Ya tanazzalu amru bainahunna ya li ta'lamu supaya kamu tahu. Malah ra ro bangga ngrasa niku tawaduk. Uteke lho. Ning bab iki lho, kecuali masalah wilayah sosial. Sekaligus kula apike kiai balik napa kiai dukun. Lah iku dimeni ra ro. Tapi toh aku tuh jawab ro, wis karuanku balik. Hasilnya jelas dianggap sahibul fadilah. Lho bagi sing nglakoni kan tahu banget. Aja muni ra tahu.
Nah, misalnya Mas kowe berobat ning dokter mata terus angger ngapunten nggih niki kula culik niki mbah maslahat napa mboten nggih mboten ngertos. Pengangge obat. Duka niki mandi duka mbah. Ayo kaku ati to. Mestine nek spek dekne nguasai spesialis. Oh ini pas ini wong beleken pas. Nak kanggo wong utang ra iso. Obat privat kok go utang. Barang dicek oh ini nangisnya kakean utang. Ndak wilayah kula. Enak nangisnya kena lemot atau apa, itu bisa dijupuk, bisa dioperasi. Mergo ana nyamuk mlebu, Mas. Enak nangisnya kakean utang. Wah, niku mboten niku. Kudu yakin apa? Wah, nah. Jadi kita ngaku alim itu bukan karena kita sombong. Ngakoni wilayah hakku wa adharu min kulli dhahir. Apa itu adharu min kulli? Mulane falam mata bayyana lahu qala a'lamu. Kula nanti ijazah Bamun Hafidhah Nabawiyah niku dan itu ijazah dari Sayyid Muhammad Dawi Bam. Kula nanti tukani buku cilik iki tak ijazah no kabeh. Di antara itu kan ijazah itu masing Allah mantara bila ilaha illa anta alaika tawakkaltu anta rabbul arsyil azim masyaallah kana malam wala haula wala quwwata. Itu kan terusane a'lamu annallaha kan ditutup a'lamu. Lha iku nek diterjemah saya tahu kan. Bukan ajalu. Saya a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa anna qatahata bi kulli syai'in ilma. Ada wilayah yang kamu harus bilang tahu. Kayak hakiyatu Rasulillah, hakiyatul Quran itu muni a'lamu. Pak men duka ngapunten kula tiyang bodoh. Yang alit. Oh, bangga. Wah, semen itu. Tak tantang tenan iki kan. Mesti ngarepe pangeran coba. Cara kula ketemu pangeran ada beda. Kowe kok ngaku alim masalahku. Anjir anta azharu min kulli sing ra ro kebuangeten. Lah kowe kok muni ra ngerti? Tawadhu. Ora tawadhu ngawur jenenge. Ya kecuali Allah tidak mentargetkan ilmu dari awal ning bab-bab seperti itu. Allah mentargetkan jelas i'lamu. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ngendikan fa'lam kemene. Mboten. Allah lagi nerangno tenanan mbek ngamuk. Ben roh duduk perkarane ben. Pas. Ya misalnya nak wong liya kaya ngene ini kan gak tahu jajal mubalek, gak jajal dukun. Oleh muni ra ngerti. Tapi nak tahu ha nanti dukun ambek mubalek ku milih mubalek. Ngerti banget ya. Terus wae. Kowe kudu muni alamu. Alamu ilman yakinan wa mujarroban. Lah kasusnya wayah ngene iku mi. Sing alamu iku dadi piring ya akeh. Sing alamu dadi nikmat. Ya. Akeh di sing dadi piring ambek dadi nek. Piring ya? Tetep akeh piring ya? Nggih. Kasuse wong kaya dadi nikmat ambek dadi piring akeh. Akeh piring to. Tajribah akeh di cara peneliti akeh di. Piring kok. Sing ngomong ladri ngomong ngarepe bojone. Iku wis dadi piring ya? Oh lagi apa piring terbang. Lah iku oleh misalnya wilayah sosial, apik di wayo mbek ora. Iku oleh ke meniladri. Kowe nak takoki piye hukume wayo tetep jawab. Nak nganti khoful anat wajib. Nak khofu piring ning rai. Ngono kok ora roh. Ya tadi bari kita takoki wong-wong. Kowe alim. Tapi ku butuh rai, mesti kan butuh potongan. Yo terus wong koyo ora handle sik sing ngomong kowe. Lu wonten Mas, kiai tak waduk. Wah, tenan. Sowan kula. Wis kiai, ya sak umuran. Takok. Gus kula niku mboten nate seneng tiyang sombong. Kula nu tawaduk. Kok keramat jenengan padahal cara kula jenengan duwe iku sombong. Tak omongi ngene. Kowe ora tawaduk ngawur. Ya terus tak terangno. Ilamu fa'lam anahu ngono wilayah sing wajib ngerti, kowe muni ra ngerti ngawur. Pangeran sing maklumatkan dirinya, kowe muni ra ngerti. Masuk berarti kula salah banget to. Lah tobaté sepundi, Gus? Angel tobaté angel to. Tobaté kayak geplang ning omah. Saya alim. Waduh. Mun mboten potongan, Gus.
Ya jelas lah, misalnya kowe takoki hikmah zakat piye. Gara-gara kita itu muni ra ngerti. Paling ndak jamin lah. Aku ra ngerti, tapi aku yakin ono hikmah. Aku ra ngerti detailnya, tapi aku yakin ojo terus muni ra ngerti. Mosok sesuatu diperintahkan Allah kemudian Anda ragu hikmahnya, jawabnya saya tahu. Hikmah zakat yang ngilangi medit, nyenengno sing dikei. Kan ya terus gampang. Mosok ngene ra roh. Ngawur. Wes clear. Ya keren toh hubungannya Allah mek Kanjeng Nabi. Sebagai Nabi unik. Wis ora kena ditiru. Lah kowe saiki gaya niru Nabi apa gak iki? Wajan unik. Tak dudono contoh paling nyata. Nabi sering dibully pangeran. Dibedo cara Jawa dibedo, dikudang cara Jawa. Nabi Musa Mas kan mentang-mentang itu sering komunikasi dengan Allah. Wah, saenake jenenge Nabi Musa ku saenake tenan. Tapi wong Nabi itu tetep keramat wong Nabi. Wong salat nganti dadi 5 baru ke protese Nabi Musa. Protese wae barokah wong. Dene lara untu Mas. Iki critane kitab lara untu lara. Dise kan rono dokter gigi, rono spesialis apa? Lara untu. Ini tak kok pengiran trimo lara untu itu. Gusti, obatnya napa? Ya pengiran dia jawab, iki ku sawe golek ning gunung iki ana suket iki kunyang kok amari. Sesuai resep kunyang mari. Suatu saat lara untune langsung goleki suket iku yang sama dikunyah, tambah lara. Protes. Gusti ini resep dari Anda, dari kok enggak mari. Padahal resepnya geng. Saya pikir ada guys. Saya dhisik iman mbek aku. Saya iman mbek suket. Ya. Jadi kowe kan saiki ora goleki aku, goleki suket yo takokno. Juga dibully, mestinya kan dari awal diterangno. Suket iku saat akeh hikmah man lara untu, tapi tetep resepe maca bismillah kan kepenak to nak dari awal terang. Ora diterangno. Wah, suwering, wis pengiran mbek Nabi ku unik, gak kena ditir. Lah ngono iku misale kok Nabi Musa gak takok. Terus golek suket liya, wis tak kandhani suket iku kok malah. Misale Nabi Musa sok-sokan tauhid. Ngunyah suket sing ora iku. Kan sama, fi kudrotika kan sama. Engkau juga bisa marekno kula nggih suket yang berbeda. Kan jenengan ala kulli syai'in qadir. Min ghairi muqayyadin wala taqyid. Misale lho, min ghairi sartin wala taqyid. Mesti pengiran kan? Sah resep kok dibantah gue biasa. Tapi misalnya Nabi Musa kok ngimani suket itu saja. Piye le sah, wong ala kulli syai'in qadir kok mbok batesi. Angel gak? Jadi hubungan mbek pangeran unik. Tomak gak disalahno pangeran, tapi nak tomak Islami yo oleh. Nabi Ayub cerita sing masyhur Nabi Ayub. Nak teng kitab resmi Bukhari cerita ini Nabi Ayub, tapi banyak yang cerita Nabi Daud. Tapi sebenarnya Ayub yang dikontak ya. Nabi Ayub wis sugih Mas bar gudiken jare kiai-kiai di sawit bar. Tapi wis sugih. Sugih terus. Pangeran yo unik malah selu. Mengkarwan Nabi pas dajjal itu dibedono walang kok emas. Ora amplop, walang. Walang tapi komas. Lah dene kan jare cerita kitab iku Mas. Jarene jubahan sake wae. Terus dijupuki nganti sake kebek. Wis kebek cek disani. Pangeran takok. Yo ku nabi kok ora kosem. Kok yo siji loro wis cukup. Sing saged wareg saking rahmati jenengan iku sinten. Ya ora apa-apa yo. Akhirane yo unik. Dadi unik, jadi misalnya ono wong Mas, mangan ya Mas, bar mangan obat tempe tok, ngirit. Ini pengiran kadang ya cocok, apik ngirit. Kadang yo nyalahno. Memangnya kena mangan sate, ijek kerupuk, ijek gedang goreng, memangnya rahmatku entek. Jadi ambek wong rakus kadang didukung. Gak apa-apa cong orang-orang ngentekno rahmatku. Tapi misalnya mbok jajal tenan, kiai kok rakus. Kowe wae pangeran iku unik. Kulo nu kan sering maca Mas, cerita-cerita. Mulane aku roh raimu ngene iki ben. Wes ngentekno pakanan iku ben ora keben wis terserah wis, penting ade aja ya. Kobokane. Yo, kobokane aja pokoke. Iya karena misalnya ngene Mas, ana wong bertamu ning kiai, mangan 2 piring 3 piring. Ternyata mingkuwatil yakin nak kiai ku lomo. Jika mangan tuanduk ngecepros, saking yakin nak kiai ini. Lomo. Lah sing mangan sithik jangan-jangan perkara suutuh. Engko nang tak donyane kiai ku. Lah, bayangno nek iku pangeran, kowe ngirit terus, weh, sake pangeran cah.
Jadi pangeran ku unik. Tapi misalnya ke derbo, yo pangeran ngamuk 200.000 kiai kok Isra. Misalnya sithik-sithik, gak ngarah jo ngentekno. Unik-unik, soalnya di pangeran unik. Wah, bener kula, soalnya gerdalu wis ngopi, ngerwae tahajud wis ngopi, ngitung rahmati Allah. Gusti santri kula sehebat, ora di duwe kok suwenenge ngono. Kadang ngeling pangeran kok nangis sedal ora paham Gusti. Kuwi kok nak mboten mingkamali kudrotik iku wis mboten sah. Utake ya kok iso guyu. Iya kadang ngeling jenengan ya kok nangis. Bareng kula tangkret to jebule mergo wedhuse ilang. Wah, hubungan dengan pangeran itu unik. Nah, ini yang terakhir contoh Nabi Muhammad SAW tentang sosial, tentang secara sosial. Nah, cara Mbah Mun Allah gak terima nang redaksine. Secara sosial, melibatkan orang munafik di perang Uhud itu baik apa enggak? Secara sosial perang itu baik. Karena musuh itu kalau tahu jumlah besar, meskipun mentalnya beda-beda, komitmennya itu geter, Mas. Butuhnya kan ketok wakil. Misalnya kayak nyuwun sewu di partai politik, separuh sing khianat, separuh golek-golek. Sementing pas kampanye wakil kan seneng. Timbang sing teko tulus tok jebule 10. Atok 2000 ora tulus lah. Nggo rame. Nah ini banding. Sekarang libatkan orang yang enggak tulus itu baik apa enggak? Pertanyaannya di bab kasrotil tadi, jumlah yang penting ketok besar. Asawadil adzam itu penting. Tapi bab loyalitas itu salah. Dan nyuwun sewu Nabi itu dilakoni kabeh. Orang Nabi sebenarnya sangat tahu kalau di perang Uhud banyak yang, tapi Nabi tetap suka mereka terlibat. Iji nak menonton barokah jihad dari Islam atau paling enggak taksirul asab. Makanya nak nyuwun sewu ini pakai teori Nabi sebagai manusia, enggak sebagai Rasulullah. Sebagai Rasulullah kan tentu sudah itu wilayah pangeran tadi wilayah pangeran. Ketika pasukan jek 1000 yo gagah, pasukan saya bareng dengan medan perang sing 300 pulang kan perencanaan pos-pos ini kan kaget karena 300 itu bukan sekedar pengkhianatan, mengatur ulang pasukan strategi di wilayah sing wis hari H. Kayak kowe cara dibodohi bojo sing lawang kan bingung enggak? Nak terencana kan HP ini beda, nomornya beda. Terus cawe wedok lah jenenge Abdul Khalid. Nak terencana kan. Lah pas karepe bojomu ditelepon suara wedok. Bingung enggak ya? Kan bingung. Tapi nak didesain kok jowo kan rodok terpelajar mana seneng. Walhasil Nabi yo kaget bagi manusia. Nah terus pertanyaannya itu, setelah itu ada sekian peristiwa orang munafik itu pamit mau ikut perang, pamit tidak. Nabi walhasil, ya Rasulullah, manggilnya ya Rasulullah karena orang munafik itu lisannya apa? Ya Rasulullah, keluarga saya sedang banyak masalah, ada yang sakit, ada yang mau kelahiran. Tolong ya kasih maklum saya tidak ikut perang. Allah jawab, Nabi jawab, ya serapopo, yang keluarga nomor 1. Nabi yang normatif maklum. Ternyata Allah itu kok keliru mat, ngeke izin wong itu. Redaksinya afawau angka 5 adin talam. Tapi misalnya Nabi yang memberi izin, jadi salah no pangeran. Wong jo izin kok orang mbok izin. Tapi misalnya ngizini, wong wajib kok digugurno. Angel, kadang-kadang. Akhirnya ngadepi wilayah Allah itu wilayah sing Allah ya faluma ya. Akhirnya Nabi suwe-suwe tambah ya nyun cara kasar ini pakai dasar ya. Suwe-suwe tambah ngerti polane pangeran. Karena ternyata ning bab-bab niku Allah pancen enggak pakem. Misalnya Allah tentang orang munafik, kayak apa mangkalnya Allah sama orang munafik? Logikanya mangkel kan diakibat adab atau diakibat diberi suul. Ternyata enggak mesti. Misalnya lihat ala sadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqin insya au yatuba. Lah cara kowe dadi nabi jare gede. Kok ora mesti yu'adzib. Kok iso yatuba? Nah. Nah tapi terus pangeran jawab ngene, lho aku pangeran kok mbok warai.
Jadi kowe ora oleh misale ke protes Gusti jare sing ngurusi agamane jenengan cukupi. Lah kok kula ngene. Kowe ra duwe. Piye niki piye? Jare sing ndonga ngarepe Ka'bah mustajab. Lah utang kula kok tesih kathah. Lho ora jawabe pengiran sih. Iku sing tawafe gak mergawe. Dadi jawab ngono kae, Pak. Iku sing tawafe. Oh, nate kula nu ketemu tong itu tak takok. Ya iki kasuistik ndak semuanya, tapi kebetulan sing cerita. Kowe udah tenan ikhram tenan, mosok gak kesel. Ojo, iki rahasia iki tak cerita akhirnya cerita. Oh nyate ikhram tenan kostol wah ya. Wah, aku serok kabeh, rasa diterusno. Iku raine dipikire kene kabeh. Ayo kadang-kadang wong kan komplain, Gus jare multazam dungane mandi kula ora mandi. Iku sing ikhlas. Wis ikhlas pas Allah kepengin nyembadani. Kadang ra ikhlas lan Allah pas kepengin ya. Nah, akhirnya kan rungokno tenan Mas peristiwa ngadepi wong munafik. Ketika Allah memaklumatkan benci orang munafik, logikanya kan Nabi memahami dia akibat yu'adzib. Ternyata ya tidak mesti juga iso yu'adzib, iso yatub. Bahkan Allah marai kanjeng Nabi ngene lho, mat nak wilayah kuwi oleh salah kaminal amri CO niku ora wilayahmu ya ben aku pangeran barno le ben aku tetep pangeran tak yafalu ma yasa. Ya akhirnya terus akhirnya kene dadi hamba penak wae. Ben kon sing iya aku sing ngedol to ben kon wis ora usah hasud ben kon donya ben kon. Ilmune kok aku sing payu MC to ae ben kok. Wong akibate piring wae. Lan kula ra mau jaya apa pangeran cek api. Jadi wilayah yang Allah pegang itu ya birokrati betul. Wong karuan munafik redaksine Allah apa wae betul dia salah wae dengan siti wa yu'adzibal munafiqina insya au yatub. Nah sekarang begini, nah ini bakas yang manusia. Strategi perang itu melibatkan orang banyak. Misalnya gue partai politik yang datang 10.000 orang. Gue separuh khianat lah, tapi cara ketemu musuh kan macam. Sing teko 10. Saya hanya mau yang setia, 20 aja. Misalnya ngaji gini, saya hanya nerima ngaji sing ikhlas. Gak krono wedi bojo, gak krono golek hiburan, ikhlas. Walah. Tapi nak syaratnya ngaji apa? Ya ngaji wae. Kowe anggar teko niku jenenge ngaji. Lho, tapi nak pangeran lagi ngersakno apik, Mas. Iku ra ikhlas ora apa-apa tenan. Kan masyhur. Innalillahi malaikatan sayakhin kan jelas. Wong sing ning majelis ngaji jalan tak sepuro kabeh. Iku malaikat protes. Wonten Gusti, sing teko ra niat ngaji goleki kancane. Tapi nyatane Allah, humul qaumul la yasqabihim jalis ora pokoke anggere sing teko. Lah iki hadis kowe cekeli. Wow. Pokoke sing teko. Sik goleki kancane sik hiburan. Itu kan di luar dugaan kan. Biasanya polane Allah itu sing diapresiasi sing ikhlas. Ternyata ketika malaikat mendewa-dewakan ikhlas be Allah di ora. Ini kan angel duga pangeran kan. Ini kancane ndak. Nah, makanya bener saya Abdul Haddad wis tahu hubungan mbek pangeran sifati wae sesuai sifat yang disebut ning Quran. Wis kira paham lah pokoknya ngono. Misalnya ke dosa akeh gak ora pangeran ghafur. Mbok nyepura aku mbok ora pokoknya pangeran tetep ghafur. Sale kumpul mertua kere pokoknya pangeran tetep rozak. Mbok lewat mertua mbok lewat TV pokoknya tetep rozak. Ben kono. Oh mati sampel. Cek rezekine kok payu pidato cek ora tetep rozak. Cocok ya? Pokoknya hubungan pangeran Dawe Sabtu Hatta itu pokoknya hubungan pangeran itu sifat ya Bang? Dengan sifatnya Allah, terus kita ini hanya objek fi'lunya Allah, kita ini objek Allah tetap ben fa'alul lima yurid.
Wes penak wes, anut aku penak wes pangeran wes. Ribet wong-wong hubungan mbek pangeran repot, prosedure protape. Sing dadi pangeran ku sapa? Piye? Ya, kudu yakin alaihi wa bi akam itu jawab bala no. Wa tiksewa ta'ala iku Abdul Qadir dat sing paling dadi qadi. Wa hukmuhu ta hukume Allah bil jaza iku mindalika setengah saking kaunihi ahkamal. Jadi kalau ada jaza kan ini Mas, madlum iso wae selawase ning dunya iku madlum. Nah, kalau sampai mati madlum kan kayak ada adil kan ketika dia digenti ning akhirat. Wis kere madlum nganti mati kere. Kan seakan sing sitok sugih saleh mati mlebu swarga. Kan yo sakake sing iki. Ya tetap engko ana kompensasi. Di antara kompensasi diwales. Tetap tergantikan di akhirat. Mulane wa hukmuhu bil jaza iku mindalik napa wa hukmuhu bil jaza iku mindalik saking setengah bukti Allahu ahkamul hakim. Wa fil hadis ini hadis man qara abati man disapane wong qara maca sapa batin ila akhirah fayaqul mongko ngucap sapa man ya becik mesti ra wajib ngucap bala wa ana ala dzalika minasyaitin. Bala nggih nek Allah ahkamul hakimin wa ana tengsun ala dzalika ala minasyaitin. Aja muni lah iya malah nerangno sing ora ngerti. Tetep muni minasyaitin. Nggih Gusti kula ngertos, kula nyekseni engko nang duka Gusti. Napa jenengan ahkamul hakim mboten duka, kula mboten ngertos. Oh, ngawur. Kudu muni wa ana ala dzalika. Alhamdulillah telah kita simak bersama kajian beliau. Semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.